katamu lemu. Waduh, suarane luar biasa ya. So, masih ben seperti yang dulu. Sopo iki mau? Ndi. Engko Mas Parno tak kancel telo Mas. Eneng tamu adoh. Kolbuk pandan. Salah arep balik wong e. Nek Mas Parno apa Mas Parno arep nyanyi dhisik? Berarti sing tak cancel lebok pandan dulu ya.